Ci, ci, ci.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Pandita kang ginane wangsit susuh angin kleset kumingset kaya ana gondo arum kang tumempuh aning madyaning negara Ngastina kene. Iki sapa? Iki sapa sing prapta aning negara Ngastina kene? Aja disengguh yen ta Destarata iki wong sing mumpuni saliring reh. Nanging
Dadi kaya ngapa Destarata aku ngrumangsani yen to aku iki Caca Netra. Aku ora bisa weruh marang padhanging hawa. Iki sapa? Iki sapa sing teka kok ya mung meneng wae? Kakang Adipati Destarata. Kok kaya ora samar iki kok sapa iki? Apa kowe pangling karo suaraku, Kakang? Iki adimu Dewi Pitra. Sapa? Iki aku Dewi Prita. Prita kuwi sapa? Ya aku Kunti Talibrata, Kakang. Waduh, Kunti Talibrata. Kene Yai, kene. Kakang Destarata, Kakang. Lungguh sing kepenak Kunti. Bagatri sangkapira ngurinengkul kinempit kempit dosangretnaning bawana. Wah ladalah ya jagat ya Dewa Bathara Yai Kunti Talibrata. Ujare wong akeh sakbubare lelakon bale sigala-gala kowe sak anak-anakmu para Pandhawa kabesmi dening latu utawa geni. Nanging jebul pawarta utawa kabar sing tak tampa kuwi luput. Awit Yai Kunti Talibrata maksih sugeng hingga seprene Yai. Iya bener Kakang Adipati Destarata. Iki adimu Kunti Talibrata isih sugeng Kakang. Loh, lah banjur anak-anakmu para Pandhawa apa ya isih urip? Pangestune Kakang Destarata, anakku kabeh Pandhawa kang cacahe 5 maksih urip Kakang. Puntadewa, Bratasena, Permadi lan kembar maksih kinayoman dening Gusti Kang Maha Wasesa Kakang Adipati Destarata. Wah, Destarata bapakku. Ora pangkling iki mesti suarane Bratasena. Iya. Iki anakmu lanang Bratasena. Sembahku kadura kelawan Destarata bapakku. Iya. Wis tak tampa gawe bombong rasaku kang tanpa upama ya, Ngger. Banjur adi-adimu mapan ana ngendi? Wah, adi-adiku Jlamprong lan kembar maksih mapan ana ing pertapan Saptawarga. Iya. Oh, dewa. Syukur seketi jumrung. Bungah rasaku kang tanpa upama dene Kunti lan sak anak-anak para Pandhawa maksih urip Yai Kunti Talibrata. Banjur apa wigatine Yai? Dene jeneng sira nganti anakmu Bratasena munggah ana ing panangkilan kene Yai Kunti Talibrata. Kakang Adipati Destarata, sadurunge aku njaluk pangapura jalaran Kunti Talibrata tanpa tinimbalan sowan ana ing negara Ngastina kene. Kakang Adipati, ora Kunti, nek karo kowe iki ya ora. Kowe iki ora tak bedak-bedake.
Nadyan to kowe dina iki dadi putri sing tuwa dhewe ning ora tak bedak-bedake karo putri-putri liyane. Matura sing trewaca, matura sing cetha Kunti. Aku mung kepengin nak yenake kelawan dawuhe Kakang ya garwaning Sun Tilas Narendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata. Apa Kakang Adipati Dastarata maksih kelingan? Apa Kakang Dastarata masih kelingan Kakang Adipati? Ngene Kunti. Aku ngrumangsani ora nyono ora ngira lan pancen kabeh mau iki wis ndak gragapi. Anane sowanmu sak anak-anakmu menyang negara Ngastina ora wurunga kowe mesti takon. Bab Ngastina kuwi kudune kepiye, Yayi? Pun Kakang masih kangutan lamun toduk nalika semana. Yayi Prabu Pandhu Dewanata sadurunge mancat kasedan jati. Paring dawuh marang pun Kakang, gandeng anak-anakku iki isih cilik tulung dimong karo Dastarata. Mengko besok yen titewancine Pandhawa ki wis dewasa, tumuli negara Ngastina iki pasrahna kelawan anak-anakku. Ngono Kunti Talibrata. Bener apa sing dadi dawuhe Kakang Adipati Dastarata? Banjur dina iki Kakang Adipati tak jaluk minangka dadi janjimu. Kaya ngapa? Sing aran Sabda Pandhita Ratu. Jalaran Kakang Adipati Dastarata kang nampa dawuh dimen supaya mulungake negara Ngastina kelawan ponak-ponakamu para Pandhawa Kakang Adipati. Iki anak-anakmu para Pandhawa wis tumekeng dewasa, wis wancine nggayuh marang kamulyanan katentreman Kakang. Aduh mati aku. Aduh dewa. Oh, Kunti. Leng-lenging driya mangu gong kanduhan rimang. Lirlena tanpa kandhe. Aku sing salah, aku sing luput, Dastarata sing luput Yayi. Merga pun Kakang Duk nalika semana orang gugu kelawan Paman Bisma. Lamun tos jatine Pandhawa ki maksih urip, sing tak ndel ora ana liya lambene si Patih Sengkuni kang wis ngandharake lamun to Pandhawa ki wis padha mati ana madaning bale gala-gala. Banjur ora sranta pun Kakang Riklenggan sak mengko wis misuda kelawan anakmu lanang si Kurupati jumeneng dadi ratu negara Ngastina jejuluk Prabu Anom Jaka Pitana Yayi. Jagat Dewa Bathara. Kadang padha warana den bejembe lamun hamandemo baris kang Pretmaya Saranta wonging Darawati. Dastarata bapakku, piye
Ger, iki kaya Bratasena. Yo, iki anakmu lanang Bratasena. Sak tekaku lan ibuku ana ing negara Ngastina kene. Aku ora sulap. Aku ora wong edan bondo. Aku ora wong edan donya. Aku mung nak yenake kaya ngopo dawuhe swargi Kanjeng Rama Prabu Dewanata. Bareng saiki jeneng sira wis mulungake wujude negara Ngastina kelawan Kakang Prabu Kurupati. Ya wis tak tampa kanthi ikhlasing ati. Ora Nger. Bratasena lungguha sawetara. Kota risang Bratasena mabakar Suta. Tampanana Bratasena. Wah, iki apa? Bratasena. Yo gene jeneng sira ndak wenehi Mas Picis Raja Brana. Malah mbok sebar ning tengahing pasamuan iki kowe gene, Nger. Kowe gene Bratasena. Wakmu rumangsa salah, aku rumangsa kleru. Aku dadi wong tuwa ora iso amanah. Ora bisa nyepeng marang janji-janjiku dhewe. Sirku jeneng sira bakal tak ijoli Mas Picis Raja Brana lan dhuwit sing akeh, Nger. Bratasena. Aku ora mendem. Aku ora wuru marang kadonyan. Ora sudi nampani bondo donya Ngastina sing ora sah. Bratasena duwe adeg-adeg. Aku duwe adeg-adeg sing bener. Aku iki anake Prabu Pandhu Dewanata. Kanjeng Rama swargi Prabu Pandhu Dewanata ora nate ngajari kelawan anak-anake dimen supaya ngemis sing ora hae. Oh, Bratasena. Oh. Duh. Marang saranipun meles dening ludira kawang-wang ing gegono bang sumirat. Oh, dewa banjuten sukmaku jabuten nyawane Dasarata. Aku dadi wong tuwa ora tanggung jawab. Bondo donya sing janjane darbeke ponak-ponak aku malah ndak pasrake lawan sing kuni sing cangkeme kaya asu. Oh, dewa dosa apa sing bakal tak sandang
lupute Dastarata bakal tak gembol nganti tekaning pati. Kakang Adipati Dastarata, aku ning kene ora nagih bondo donya Kakang. Aku ora nagih, ora njaluk negaraku Ngastina ora yo Kakang. Aku mung kepengin ngraketake pasedulur aku kelawan Kakang Dastarata. Ora Kunti. Aku sing luput. Dastarata sing luput Kunti. Bumi gonjang kanjeng langit kelop-kelop, katon lir gincang ing alis risang mawe gandrung. Sabarang kadul wukir moyak mayi. Yai Kunti Talibrata, Kakang Adipati aja netesake Allah. Kowe aja netesake waspada madya ning panangkilan Kakang. Munggo bakal mundhak dadi daredah besok tembe wurine. Yai Kunti Talibrata lan kowe Bratasena. Wakmu ing Ngastina rumangsa luput, aku rumangsa dosa. Ning wakmu bakal tanggung jawab. Sak tepis wiringi negara Ngastina sisih kulon kae ana wujud alas, nanging alas mau maksih gung liwang-liwung ribrandil bebondotan. Bratasena, babatana sak sedulur-dulurmu, babatana karo dulur-dulurmu kabeh, dimen para Pandhawa bisa manggih kamulyan Bratasena. Gat langning kalang ewan aglar pantamoncar, tinon lir kekonang surem sorotetan padang. Kasor lan pajaring purnaming gegono. Adipati aku njaluk pamit Kakang. Iya Kunti. Tak pangestune muga-muga jeneng lebda ing karya Yai. Aku njaluk pamit Dastarata bapakku. Iya, tak pangestune Bratasena.
Kenengger kembar anakku wong bagus. Tandha bala Pandhawa bya gumulung mangung sir mring sada Kurawa Kambaka Kisru katite wanadya hayu guru aki jagat dewa Bathara ya Bathara jagat sak pramudita kabeh anak-anakku para Pandhawa. Ibu iki wis tuwa ya, Ngger. Ibu iki wis tuwa. Sirku kepengin golekno kamukten kelawan jeneng sira kabeh. Parandene Puntadewa wonten dawuh pangandika Kanjeng Ibu. Kowe minangka dadi tetuwane para dulur-dulurmu kabeh. Lan kowe Ngger Bratasena Permati apa babu pundi kula wonten dawuh pangandika Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ora liwat anakku wong bagus, anakku wong Anjentara, anakku kembar, anakku pinten lan tangsen. Wonten dawuh Kanjeng Ibu, wonten dawuh Kanjeng Ibu. Atuh dijak lene iki arep dijak dalan-dalane ngendi to, Bu? Wetengku wis ngelih, Teh. Aku ya ngelih. Kakang Bratasena. Aku ngelih, Kakang, aku luwe. Kawit dina wingi nganti 3 dina ngasaiki. Aku babat pisan julung mangan, Kakang. Iya. Ora ana panganan belas cah. Wetengku cek lunyu. Ning aku eling nek aku lan kakangku pinten tangsen ki anake Prabu Pandhu. Prabu Pandhu kuwi wong sing betah tapa, betah guling. Ora nate dahar, ora nate sare. Mula aku kudu tilu kalau bapakku. Bapakku betah ngelih kok. Aku anake ya kudu kuat ngelih. Oh, aduh mati aku. Oh. Marang saeranipun meles dening ludira kawang-wang ing gegono bang sumirat wah Babu Kunti Talibrata yen toh nyawang cahyane karo adi-adiku iki padha pucet padha bayus
durung ditewancine umur semene nglakoni barang sing rekoso. Mangan wae ora kuat. Mangan wae ora kuat Babu Kundi. Ngalor ngidul DC karo tanggane. Mongko pinten lantang sen ki anake wong sugih. Nanging saka pokal julike Patih Sengkuni bondo donya Ngastina dijarah rayah. Wah, diwenehke kelawan para Kurawa. Aku njaluk pangestumu Babu Kundi. Siadi arep lunga menyang endi ya Yayi? Wah, Puntadewa kakangku. Lilanana bakal tak pateni kabeh para Kurawa. Mawa limut kelemetan alam jroning kanyut sanyatane iku kanyatan kaki sejatine iku yen tanembut sabar sawetara nggih Bratasena. Ora ana jamak lumrahe wong yen to kepengin mulya ora gelem rekoso. Tak baleni sepisan maneh. Ora ana jamak lumrahe menungso yen to kepengin mulya ora gelem rekoso. Dina iki wakmu ing negara Ngastina yana ing Gajahhoya. Wis paring dawuh awake dhewe dimen supaya mbabati Wonomarta. Aja padha wegah ing kangelan. Ayo padha lumaku bebarengan Puntadewa. Wonten dawuh Kanjeng Ibu. Tunturun kabeh para adi-adimu dimen supaya lumarap ana madyan ning Wonomarta. Nggih Puntadewa. Ngetlanning kalangi wanaglar pantamun Tinon lir kakonang sorem sorotetan padang Pamit ya Bu ya. Iya Ngger. Ayo Ngger. Babu Kundi. Ana apa Ngger? Bratasena kok aku mok junjung dhuwur kaya mangkene.
Selawas-lawase aku dadi anakmu. Aku dinitah dadi menungso sing ora iso ndodhok, ora iso nyembah lan ora iso basa. Pisan iki wae aku njaluk pangestumu Babu Kunthi. Sawangen jagate Bratasena ndoyong apa jejeg yen to nganti jejeg jagatku bakal dinompo kamulyan dening para Pandhawa. Wah, nanging yen to kosok wangsule, yen to nganti miyur jagatku, Lilanono anakmu lanang dibadhok dening Buronwana. Bratasena tak sawang jejeg atimu, ulet tekadmu, jeneng sira bisa mulyakno dulur-dulurmu Bratasena. Matur nuwun Babu Kunthi. Ya. Kabeh para jin Wonomarta. Iki Prabu Naga Tatsaka. Iki sing jaga tapel wates Ngendraprasta. Alon-alon wae, Cok. Wah!
Ajek wae. Aja ngolah ngalih. Pokok bilung. Buta Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Gana Margana Pancabayu lan Warayan wong wisikan magulingan limo Pancabayu lan Warayan wisikan magulingan limo latala kece wali kece sadat setan wali kobra mengkoto abdi kena ingsun wulu cumbu toko kelawan jeneng sirom bilung opo podo ganti harjan sak praptamu gong kawula nokno nuningge sinuwun slamet sak lampah kula nggih slamet kok kula menika kok sinuwun widodoner ing sambikala sembah pangabekti kula mugi katur dumateng jengandika Prabu Naga Tatsaka. Yo wis tak tampa gawe bombong rasaku kang tanpa upama tumuli lungguh kang prayoga jeneng sira bakal tak timbali. Lho. Kok ya dingaren ya Kang. Dingaren ngopo? Dingaren ngejak karo kancane. Yo adat sabene yo ora dijak. Ora dijak kok lagi iki dijak kabeh. Nadyan ana sing pamit sawetara ya ora dadi buya pangapa. Sing penting ra yo manunggal tekad, manunggal cipta rasane yo lung yo. Lajeng wonten wigatos ingkang kados pundi sinuwun? Gini Gok. Kowe kabeh wis padha sumurup. Nadyan toh iki wujud alas gegerotan, alas bebandotan. Nanging yen to tinulat saka netra batin ora ana liya sejatine Wonomarta kang katon wujud alas iki yektine kratoning para jin. Ya kuwi kang aran kraton Indraprasta, ya kang aran Batana Kawarsa. Nggih. Leres menika sinuwun. Bener, mula nek nyawang ki aja nyawang saka njaba. Lho nyawang wong ndi lho? Nyawang ki aja mung njaba tok Kang, ora marem. Lho nyawang ya sak jerone barang. Lah. Nyawang kok ya mung njabane iki. Nggih apa? Ora wani-wani ya kowe iki. Lah iya. Ingsun Naga Tatsaka kang kapatah dening Sinuwun Prabu Jem Yudhistira supaya rumeksa marang raharjane Wonomarta iki. Aja nganti ana dom sumuruping banyu. Aja ta wujuding satawana. Bebasan jalma mara jalma mati, satamara satu temegeng tewas. Mula wis 300 taun nggon kunjaga Wonomarta iki. Parandene siji wae ora ana wujuding sata kewan. Aja ta wujud sata kewan. Menungsa wae ora wani
Tumedhak sumusup ana ing negara Ngendraprasta ya ana ing Wonomarta kene. Sinuwun, kula ingkang sowan sinuwun. Awit nuwun pasang kaliwat abik kula ingkang sowan sinuwun. Yen tawas padhae iki kaya jim dan darat sing prapta ana ing tepis miringe Wonomarta. Lumayu mayu kaya binujung senggawana ana mangku gawe apa jim dan darat. Duh sinuwun ngaturaken ketiwasan. Ngaturaken ketiwasan bilih samangke wonten salah sawijining satria gagah piteksa gedhe dhuwur manjing wonten ing madaning Wonomarta menika. Apa karep lan sedyane menawi kula taliti samangke badhe bedoli kekayonan sinuwun. Woi la dalah. Woi. Setan alas. Kadang padha warahana den becembe lamun hamendemo baris. Baris kang prayitna hayo saranta wong ing Darawati. Ora ilok ujare wong daplok. Lagi wae digunem. Jebul dina samengko. Ana menungsa gedhe dhuwur jenenge sapa? Babar pindah kula mboten mangertosi nuwun. Kula mboten mangertosi. La dalah. Rek lampet rungkat kimpul gajah apa kowe wani tanding yuda kelawan satra kuwi? Nyumpang ngapunten. Kula mboten wani. Ora wani. Babar pindah kula mboten wantun sinuwun. Alah. Dam darat ki apa? Tombok dadu ya kalah. Perang karo kancane ya kalah. Perang karo bojone lho ya mesti kalah. Wong lanang opo ya lho layak. Kula mboten wani sinuwun. Kang kabar soswaranipun ler ombake. Ayo maju kabeh. Nuwun pamit sinuwun.
Oh, maju. Oh, maju. Oh, maju yo, maju yo. Oh, maju.